Kowe ngerti apa sing tak rasake? Lah apa kowe ngerasa apa toh? Pirang-pirang dina. Dadi gendho ora pati. Aku wingi ngimpi. Pokoke jarine kondangan ngono, dadi ora pati aku. Apa? Gelut yo. Sing jeneng penonton ki ngrasani bebas. Ya aja mlebu mik. Lah mbok aku mayang kene mau nang kono ana sing ngrasani dalange sembrono lan Petro bebas. Aku ngrasani dadi gendho ora pati apa ya Kang ya. Yo. Monggo Mbak Tatin, monggo jumeneng. Ayo karo Ki Kisban. Yo, ya diaturake. Yo Tin. Oh, sing lanang njaluk spot. Hah? Sing lanang. Njaluk spot. Nggih. Wapure. Monggo Mbak Tatin. Duet kalih Mas Genjik. Aman. Ora gah ngopo. Salaman ning arep njaluk dhuwit e kok. Iya. Wong iki nek bentuke kaya ngene iki manusia tidak mau ragat ki ya iki. Iya, ngono ya, Mak. Kok wirane andang mawet ki ngopo? Heeh iki. Urung sida apa-apa wis mawet-mawet iki piye? Oh, tengok begijikan kok. Sindene sing muni lor mengo madhep ngalor. Sindene sing muni kidul medhong madhep kidul. Mangsaku kok kaya ora. Ngapa ngemetke? Agene wedi. Kene mungsuh sinden tatine wedi ndekno nek omong. Padahal ten omah ya wis galak lho, Pak. Ngomah ya wis galak. Bojomu ki galak kok? Galak. Wo, monggo jane nek menurut aku bojomu ki ora galak. Galak endi karo aku? Galak bojoku. Wah iya? Jebulane ngono ya? Ketoke merak ati. Nek aku Mutar bojone wis ora respon wis bersengut wae. Syukur kapok kowe. Ha nek bojomu tok garap ki mrene ora wae. Masih jane. Ha kuwi aman ning nek bojomu ki mau tok garap muni bojomu ngomong sopok. Berarti niku ora kenyataan. Oh, lho, kenyataan to, Yuk. ora gagas kok. Ora gagas ya pisan ya. Nyingkar. Ngapa weh? Bojone wis ora gagas. Wis ora gagas. Tinggal omong-omongan karo Wika wis karepmu wis. Iya. Ya. Ya ngapa? Ya ngapa? Nembang apa macul? Kowe arep macul tatin apa? Ora. Wani ye. Wah, kudune semono dipajak. Ala ya padha bojomu kok le. Ora. Gedene lho. Ora. Karena cilik ya? Jos e. Jare sing jos ki Mbak Ika. Ora. Ora ta, ora sida. Ora. Sing jos berarti sapa Ayu? Agnes sing jos. Agnes joget kok kedabikan ngapain kowe? Ya meng belajar juga. Anteng kok kowe iki. Anteng. Anteng. Anteng ning ana sing gedabikan. Mula udara iki. Lah kok lele nggo isajake kaya arep pernah ki apa ngono ndono rene ngono. Wis ten iki kanca-kanca kasih delok aku. Lah terus ngopo? Nyoba dijunjung sithik lah aku. Aku ya ora kuat junjung kowe no. Apa meneh aku junjung kowe? Tenane, aku bingung arep junjung. Sapa? Ora. Kanca-kanca sing krungu kok. Junjung sapa? Arep kowe arep dijunjung jarene. Junjungan kek ro saiki. Mak, Mumpung ana wong ana seksine wong akehno lho. rak. Rak piye? Tok anggap wong lanang apa? Oh, ternyata kamu seperti itu ya. Kamu Ojo tak orangnya anggap aku seperti- wong lanang sembarangan. Gampang mencok kono mencok kene. Iki ora wong lanang sembarangan, ming uripe sembarangan. Nah. Cocok.
Iya iki dite 200 ki nggo sapa? Ayo enggak. Kula. Rumah ya karo aku bareng. Ha iya ora tak kerep kowe iki napa ngono kuwi aku durung tau. Ya kowe nyanyi dhewe rasa raku nek ora dibagi kok. Ha iya bener nek arep kabeh ya nyanyi dhewe. Suara lanang karo suara wedok. Kaya wong loro. Ora nyedak-nyedak. Iya. Arep gandrung kowe. Ya kok sikik lagi dicopot klipe kok ya. Kok matur nuwun Kanjenge. Nyai iki tatin. Men ditampani dhewe. Ya kowe kaya Bagong ning kowe iki. Nampani 100 ki ana din 50, ngono njukan. Ya. Iki duit kenakalan. Bonus. Kowe cok nakal apa? Oh, yo kasarane iki tembunge ngono kuwi. Terus ya lobok endi? Kene. Yo lho, lebono kene. Ya jangan. Leboke ngendi ngene tatin? Kuwi ana sake apa? Ana. Engko bablas medun. Ya mbok. Ya nembang 100 ya. Ki soto anae soto lengganaku. Oh. Enak berarti. Wah enak banget. Orang tau ngejak aku. Sesuk tak jak. Ya kowe yang bayar. Hah? Sok bayar ora? Ya bayar. Saya bayar kuwi. Ketoke kowe modele njalukane. Ora yo nembang. Ngapa toh? Kesusu ngapa? Silar ngapa? Wong aku ya ora kon kok kowe kesusu ki ngopo? Wah jenengan mboten pinarak ten gubuk kula, Pak. Mbok kursine ngarepan ki ganti. Lah napa to, Pak? Kursi nganti nglothok kaya Yo kan pantese gitu. Dalang mayang ten wilayah dalang ki rak mampir. ora apa-apa nak aku. Ya wangun-wangune. Mulane kowe iki tak kon permisi. nek ora payu ki gawe cara rada arang le payu ki ngarep omahke tukoki plakat gedhe yasa Ki Kiswan menerima wayang kulit dalang tok RP komplit RP ngono kuwi terus engko kae perapatan Pal Bapang kae tok naik plakat Ki Kiswan kesana 2 kilo. Dulu dah pernah. Wis tahu biyen, Pak. Dirusak warga. Mergane ora percaya to. Ora percaya. Ya. Nembang Cahayu. Apa piye gandrung apa nyingkar-nyingkur? Ose nengko gubuk asmarane gampang. Sing penting saiki penonton sing nang kene iki nyuwun gandrung apa gubuk asmara sik apa modar ora kowe. Gubuk asmara napa gandrung? Tambahi. Tambahi pancal apa? Kok gandrung iki terus dadi apa kowe? Ya anu pecene iki ya bagusan nek kaya ngono wis bagusan. Bagus. Heeh. Subroto. Wow. Subroto iki jebrot mata. Oh, kon dadi gento. Gento. Oh, gento. Gento. Tak kira gento e. Tuh. Aku wis ora gento wis. Nek aku penak gento, gentoe ngoyak-oyak kok. Jos. Kah, aku gah lho nek nekat. Ya mbok. Ya mbok. Oh, jenenge wis Prahmen kok. Prahmen di atas panggung itu harus maksimal. Delokan mburimu lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya Pepe. Selengat ngono suarane. Anu teko, gentone teko. Turuk, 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 turuk. Blok. Blok. Wah, tok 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 tok. Turuk, tok tok. Terus semangat. Semangat. Sapa ngerti sesuk dijak main ketoprak. Yo cempluk. Ngapa? Kowe saka ngendi e? Kok kledang-kledang, gawa
Manggul janganan iki saka ngendi? Aku ora manggul wong wedok kok manggul lho. Lagi mburi ketok bendol. Nyoba apa? Piye? Mbok Mbok kowe iki linga, aku iki Mbak Yumu. Ora urusan. Mbok Zaman saiki penting lanang wedok dadi siji jos. Mbuh kuwi sedulur mbuh ki ora. Apa? Lah nek aku ora seneng karo kowe. Ruda paripeksa. Ya ora Ruda paripeksa kok ruda paripeksa. Guys to. Ora apa-apa iki gabrese dinganu sik. Gabres tenan. Iki lho. Lho iki. Arep dipangan apa dibuang? Cempluk. Ngapa? Aja ngurusi penonton. Lah penontonnya aku krungu dadi aku nggatekke lho. Gajulno sikik wae. Gajul penontonnya kan gajul. Aja. Lah Yo. piye? Kowe ngerti apa sing tak rasake? Lah apa kowe ngerasa apa to? Pirang-pirang dina Dadi gendho ora pati. aku iki ngimpi Kok kae jarine kondangan ngono, dadi ora pati aku. Apa? gelut yo. Sing jeneng penonton ki ngrasani bebas. Ya aja mlebu mic. Lah aku mayang kene mau nang kono sing ngrasani dalange sembrono lan Petro bebas. Aku ngrasani dadi gendho ora pati apa ya Kang ya. Ya ampun nganggo mic. Krungu Ha iki ditaleni Copot to. Terus pokoke kowe aja gagas penonton. Apa sing tok rasake iki apa to Gentho? Aku tresno karo kowe. Apa? Seneng. Apa? Cinta. Love you. Sing dadi cemplung. Apa kuwi? Ayu, kowe gelem ora dadi cemplung? Gelem. Kowe gelem ora? Gelem. Imbang ana katresnanku yo. Rasudi. Aku ora tresno karo kowe. Mama. Rasa tok rungok. Ha kaya swara penonton. Ayo ketuprakan kok gagas swara penonton ra sida gandrung kok ya. Manismu, Memanismu angu. Oh si roli ranang kaya kethek ya. Angger swara Jiwa kangga weru citik Kok dibuka-buka lho. Ayo. Ayo. tuk. Mbok elingo to Gentho elingo. Aku ora edan. Lah yang mbok aku ki apamu? Mbak Yuku. Lah gini kok arep seneng karo aku mbok mikir. Aku ingin nih. Ingin apa? Iya kuwi. Gelem ya? Mah, Kurang Lem. berasa sudah Wah. gendho, kurang kendho. Gelem ya? wegah kowe ngerti bahasa ora to basa Ketoprak Jawa? lor desa kae genthone ngoyak tenan. Nggih lho Bapak. Nggih. Wah, apik lho desa wae apik tenan. Ketoke isih dadi gentho amatiran iki. Karang Taruna. Belajaran. Lara apa kang sinau
Adya aku gawa buku Kuwi piye? Lah ya ora apa-apa protes wae ayo minggir ora belum ora eling apa? mundut to warti rene yo hei Aku direne malah dites-tes to. Aku rono bae. mending kowe iki rene wae Aku malah dites-tes padake apa? padake apa yo Padake didepison. padake apa yo Oh iya. kene ndelik kene nang ani Tes-tes iki rak ya iki sing duwe mic ngono lho. hah Eh, Duwe apa? duwe mic. Endi? Lah kowe Iki dutekku. Tak maca ya, Yu. maca sak karepmu ning aku wegah. Atar. Mbak alon-alon ngapa lho? Ki selak wengi. Tamtut tak turuti. Aku tiba no. Hai. Ibarat wong numpak prau. Manda iki tulunge aku ndonge lho, aku wedi. Kamu kan kowe mau gelem karo aku ta? Lah iki ajaran kuwi saiki diajarke lho. Penonton. Mau aku penonton kok. Penonton kok. Iki ya wedi wong bojone ya galake ra Galak. sama-sama. Uyoga kok Tekan ngomah iso disoto sirahe jare miyaga. Kok nganggo adegan kaya ngono barang. Ora gelem ngono sing nulungi aku Ora gelem dene semono. Mengge-mengge ya. Awas lho kowe ndo, tak ratakne kowe. Lumampah. Bareng dineke ratakne iya muni. Nah iya apa? Lah piye? Kowe biasane tak nei apa? Hei, Mesa nakokke. lah mau emoh saiki nekokke. Nek dhuwit nek dhuwit aku duwe. Ayo. Hei, Wo, celeng iki. Mengge-mengge, Pak. Ayo semangat kok wong ketoprak kok ngombe. Lumampah tanpa walah. masa nganggo ngono bareng? Kaya Pak Wardudi lho wis apa-apa. Ning madyaning jala iti Ngopo ora disini ngono lho. Kena? Apa kowe iki urung adus ta mau iki? urung. Lah mau urung adus kok arep ngedaki aku lho. Ayo to, Yu. Kuwi Sing ngapa? sing jeneng rol ketoprak Yogyakarta iki nek burasak Pak Wardudi kae. Blok. Wah, manut ora kowe ngono. Blok, Pa, manut ora? ora. Iki ning tengah sawah. Iya. Anane
Mung aku karo kowe. Terus ngapa? Kowe wong wedok mlayu ora banter. Kowe mlayu ngidul ana segara. Mlayu ngulon kono Dik. Ana kali. Mlayu ngetan ana gunung, lor ya gunung. Terus Ngapa? Tak cekel pepetke galangan. Saut. Ngapa sut? Saut. Nek Pak Warjudi ora ngono ki lho, sute nganggo maju ngono lho. Kowe pengen maju. Hei. Nih, Ora ngapa? tak joke. Ya wegah. aku tak atret. Delokan bojomu kuwi. Ora apa-apa. Engko mulih damai. Santai oleh 100. Aku 80, kowe 20. Wong lanang sing apik iki ngono kuwi. Anak aku ya ora sudi mengkei 20.000. Bojoku sudi kok. Ya ora. Sesuk nek pentas ketoprak rasa dijak. Rasa Ngewohi-wohi. woi-woi 100 e. Ya kuwi ora. Iso nggo nyewa gubuk asmara e. Kok ngerti regane kowe? Ora aku takon kok ngerti regane. Kira-kira. Kuwi lho bojomu. Kok ngerti regane, Pak? Ngono. Biar kene kok aku. Kok apa yuk? Ora. Salah wong kok ya biyen. Kleru. Oh jaman semono sawang aku bojoku terus kleru nggawa wong ya. Ama. Keterucut meneh. Kunci angin patu Kendongane pecah. Saking mantepe lho. Yu cemplok. Ngapa? Wong sabar kuwi ana watese. Terus ngapa? Kowe tak rayu ket mau ora gelem. Apa aku kudu ngruda paripeksa karo kowe? Mbok kowe ki elingo, aku ki sapamu ngono lho. Aku ki wong ora tresna karo sliramu nek ya ora ngawur ngono kuwi carane. Sesuk nek kulino suwe-suwe tresno wis. Wegah. Oh, aku moh kok. Sesuk nek suwe aduh apa iki? Yen ra gelem Ngapa? mlayu tak uyak, tak lebokke, mbuh nanti. Tok. Weh, Lah ngapa? Toprake bubarke polisi. Ketoprak kok digaruki. Pemaine kasus. Wis saiki ora ketoprakan tak cek. Mulane kene krungu swara sirine terus Kelingan. Nang jero kotak wayang yo digoleki. ayo di sik Ya. saiki ditatin gubuk asmara. Iya. Kowe urung rampung. Tisunan. Tisunan piro? Dilapi kok tisunan ki maksudnya piye? Lap nggo tisu sik. Yo gek gubuk asmara. Nyingkal sik bawa tatin yo Tin. Kula lungguh nggih, Pak. Aja lingguh. Manut kae kok. Pasangamu duit kae kok. Mau sing gandrung kowe, saiki sing tak gandrung kowe. Aku Wah. gelem apa ora? Ya kowe gelem ra? Ayo. Piye jujur lho. Aku ki gawean apa-apa mbuh rekoso mbuh penak ora tau tak tolak. Dadi Terus? ana sik
ana sing ngejak aku mbuh kepiye tetep oke. Yo. Ya piye? Kok njuk mapan lho. Ora aku kesel nanti aku. Golek duit 100 ki ya ngono kuwi, mbane becak mumpluk. Aku mumpluk sing ngelapi kowe. Lah bojomu mumpluk iki kene iki lho. Kok elek kowe pikirane. Iki. Ngelapi. Yo. Nyingkur. Nyingkar. Nyingkur. Kang Mas. Mbok sampean niku ampun ngonten iku lho. Biyen kaya ngopo, saiki kaya ngopo? Biyen ape saiki ya ora. Mergane ngopo? Wis anak-anak 10 kae kowe. 10? Totok maneh no lho. Mbok rene yo. Piye? Caket karo aku ini lho, Mas. Aku ki kangen. Piye? Kangen. Lah, panjenengan kangen mboten kalian kula, Kang Mas? Aku kangen karo sak kabehe diajen. Kok kabeh? Ya maksudnya kono kangen, kowe kangen, kabeh kangen. Lah panjenengan gadah garwa pinten to? Ya mung siji kowe tok. Lah kok kangen kalih cinten-cinten? Ya gak dibajutke. Nggo ngleremke atiku. Wiwi mane nyingkar nyingkur. Lho, iki nek wong ki nek le pentas total, Glotin bejamu iki. Napa, Pak? Saka Pak Tristianto. Transfer ning rekeningku 2 yuta. Kula Kowe kon nembang Sriuning mingan. waduh Kowe 500 aku karo tengah. kula asal napa, Pak? Kowe iki ora ana tulisane kok kowe tukang takon ngopo to? Mesti ana. Yo, iki lho. Oh, isih anu ana tulisane nyuwun Sriu. Oh, duet Mbak Ika sama Mbak Tatin Sriuning. Ini 1 juta untuk berdua. Ya. Jare 2 juta. Laku? Oh, talang ki teles Lah kok. kowe arep pentas dhewe apa wong loro begijikan? Oh iya, pentas dhewe. Kowe ngapa? Sak yuta Pak Eno. Kowe ngapa? Pak Belani, Pak. Lah iya, aku njaluk to kowe mingan. Arep kurang ajar. Manut ki ya pengarepe arep. Lah apa kowe ya sok manut? Aku manut ya, Pak ya. Ora. Oh ya. Cutke. Ya. Wiwi mane nyingkar nyingku. Kayak wis to. Rupamu iki lho. Rupamu kuwi. Ah wong sing wedok nembang kok ana. Oh, kaya Doro. Arepe iki ngalem ngono lho, Pak. Ngono. Oh. Malah kaya Doro. Ya, bacotke. Lingsem yen ke mutan. Ya, sudah masuk, Tin. Udah masuk? Udah ini loh. Wes masuk Iya, ae. besok diambil Ya. Sriuning duet karo Mbak Ika. Oke. 500. Opa. Iki keswan 700 itu. Ora ono. Ora napa. 700 dilatih diesel ngono. Kira-kira disele iso bengok ora ya, Pak? Diesel kok iso bengoki maksudnya piye? Ora. Hah? Terus ke? Terus. Aku tak ngurus iki mau lho. Lelampahan kangkat kok madhep rene lho. Wong jenenge duet kok malah rono-rono. Ya.
Kowe ora ngadus apa? Mambu apa? Mambu prengus e. Tak kira kaya mambu bajing. Ora wangi ya, Din. Jenenge wong tresno ki aja mandang apa-apa, mambu tetep ora mandang bau karo ora. Nang ya mambu tenan e. Diampet. Aku wis sok ngampet. Ringete kaya mah. Oh, dalang e. Sing seru nek omong. Kayak delok kamera aja. Terus ngapa? Mbok menawa aku ditransfer. Tresno Keswan. Iya. Bar terus ngenken bojone. Nadia nengku buk asmara. Ya. Yen liwat. Ya. Joget lo ya. Oh jelas. Kok jelas? Ya tambah 100 no. Wah. 200 bune. So tak tambahi 10.000 dadi nampamu 30.000. Ya sinten melih? Lho. Kok anggepe kowe iki wedok apa wis? Lumayan. Yen liwat aku kelingan kubuk kae yen Top iki, bengi iki luar biasa. Piye to? Bengi iki Keswan Rotatin pentas ki streaming 20.000 wong no. Wah edan. Channel loro iki wis senang wis bakal entuk hadiah. Ya. Sopo-sopo.